5 tambah 5 tambah 5. Yuk dihitung semua pada ngitung kafe. Kocone ngitung kafe. Nek nangis. Kocone ngitung kafe lho. Iya, Bu. Ya 5 tambah 5 tambah 5. Gimana ada berapa? 3. Nek, terus kurang? Ya 5, 5 tambah 5. Iki 5, iki 5, iki 5. Iki 5. Iki 5, iki 5 nang 5. Ayo piro? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Iki ki angka piro nek ngene iki kowe? 3. Lah nek 5 iki kepiye? 5. Nah, 5 tambah 5 tambah 5. 5 tambah 5 tambah 5 terus nang kene 5. Ya sudah bener. 5 tambah 5 tambah 5 piro? 5 ne nang kene ana 1. Nang kene 1 2 3. 5 tambah 5 kau